kandha aku wong miskin tanpa bondo dunya Joko mlarat wong tuaku pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wancine kowe dikauke karo bocah bagus sing padha sugih ora nyono lan ora ngekiwo yen sliramu teko palakrama sakmene piye ta iku jalukane Abah Didik lho ya apa srengenge ngulon parane yen bengi rembulan bengi kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan mbok anggap sepele ayo cak sarenge ngulon parane yen wengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan mbok anggap sepele tanpa bondo dunya Joko mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wancine kowe dikauke karo bocah bagus sing padha sugih ora nyono lan ora ngekiwo yen sliramu teko palakrama srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong duwe tresno tenan mbok anggap sepele sarengenge ngulon parane yen wengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan mbok anggap sepele ngaten Pak Cak Suwarno kok nyekeli
ngulek sambel terasi iki ana kabar sing gawe geger wong dadi jaksa kok malah korupsi jare Pak Mahfud enake di mati nggawa pedhok aja disuwun enak dadi lodruk tuwek dadi dokon timbangane dadi pejabat sing gak amanah alhamdulillah Pak Tikno iki kasun sing amanah muga-muga panjang yuswane amin pengaruh situasi lan keadaan sing penting memperkuat persatuan lan kesatuan nek ana beda pendapat ojo dadekno perpecahan ayo dimusyawarahno secara keluar penocok gampang dipecah belalan diprovokasi lan aduh Katio pahlawan sejati sing membela bangsa menuju masyarakat sing demam pola saiki melanda mergo ana piala dunia apa maneh bengi iki final wis nyata sing main Spanyol musuh Argentina mula bermain kabeh pingin dadi juara saling berlomba gak nok sing gelem kalah kabeh bersaing untuk merebut bola wong tujuane iso dadi juara mulane kerukunan dulur ayo diutamakno supaya cek tentrem bangsa lan negara kita tapi nek nang Jombang delik kene aku yakin lan percaya masyarakate guyub rukun bebarengan bangun desa kaya bengi iki ndelek nganakno sedekah kajate dulur Jombang delik kabeh nyuwun berkah mula tak
dongakno Jombang Delik ado teka musibah masyarakate ayem tentrem rejekine malimpah sedekah desa bengi iki dianakno minangka adat uga budaya nanggap Budi Wijaya gak tau dilalekno merga lodro iki dadi favorit wong sak desa kula kenal Pak Tekno niki kepala dusune jane wonge ganteng cakrak wibawane bertanggung jawab iku motone gak gelem korupsi iku semboyane mula matur nuwun Pak Tekno lakya bengi iki sampean sak warga sampun maringi kula rejeki mula nek ketarik ditikake aja sampe lara ati niki kula dongakno kabeh sak warga iso lunga kaji amin bawa adem adik iki longgone nang lapangan nggih ya kula elingaken wedok-wedok hati-hati nek lungguh gawe rangkepan sing akeh kuwatir biasane meneng akeh wong terus ana sing krembuk-krembuk mlebu nang rok bahaya nek ana orang-orang sing kesasar matur suwun sanget dalu niki Budi Wijaya tetap eksis mugi-mugi mantun sedekah bumi warga Jombang Delik tambah kathah rezeki amin ayo Cak Amrit bener nanggap ludruk iku enak nanggap sing liyane akeh sing kurang kondusif enak nanggap ludruk napa malih Budi Wijaya enak dirasakno kok larang Mas mboten larang sampeyan tingali penampilane kaya ngeten tidak cuma-cuma nanggap Budi Wijaya luar biasa macem-macem isine berita teko televisi karo sosial media ana berita sedih ana kabar gembira ana kasus korupsi uga kasus ijazah ana maneh sing dadi perhatian karepe rabi tambah oleh penolakan arek wedok diculik karo siksaan arek wedok disiksa dadi korban penyekapan arek wedok sing dadi korban wong tuwa gawe laporan polisi langsung turun tangan arek lanang dicekel sing wedok oleh miliaran aku dhewe tau duwe nasib pelek waktu gak duwe entek ngamek kurang golek aku disekap tapi malah lekek-lekek mergo sing nyekap aku pensiunan begenggek tambah kerasan namung semanten kidungan kula menawi lepat barangkali
timbang delik luar biasa. Tak gawa ning etan. Membiat mayon paman suarane gendeng belambiangan nyerambiai Nuswantara Banyuwangi kulon kono wetan segara sangker keliwat-liwat belambiangan ojo takon senang susah roti sangga niku lapo kon niku? Niku Mang juta. Tak tutukne. Mana so? Yo. Enak so. Iya yo. Sumpah so. Antem iku. Oh, enak Mang juta. Ayo. Taman entah. Samunan. Gumelaring Taman Sari Nusantara. Belambiangan Bermelan ning Taman Sari Nusantara belambiangan Gumelar ning Taman Sari Nusantara Si kaya mang lho so. kurang belambiangan Gumelar ning Taman Sari Nusantara belambiangan Gumelar ning Taman Sari Nusantara dong tang dong dung dong tak tok dong tak tok dung dong tak tok dung dong tak tok dung dong tak tok dong dong dung tak drut dong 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 tak tok dong tak dong dung dong tak dong tak tok dong dong tak tok dung dong tak ngendalut dong dung dong tak dong tang dong tak dung dong tak dong tang dong tak dong dung dong tak dong dung dong tak drut tak dong dong tak dong tak dong dong tak dong tak kentak So. Cocotmu enak. Undak antuk ngono tok. So. Mobilmu iku sik instruksi duduk plat putih kok. Instruksi bare Bapak panitia. Mobil apa, Mbak? Avanza. Mobil Avanza L1457 BRI. L BRI. Piro? 1457 L1457 BRI. Heeh. Anu kepareng pindah Pak nggih. Kepareng mindahaken mobile mergo sing wingking ajenge medal mboten saged. Avanza nggih. Nggih. Sampun Pak. Niki HP kangge kula. Lho. So, HP kula kakekmu ngono ah. Kula nambakan ku gantentek so. Wis aja joget. Sekali-kali awakmu terapi. Terapi apa? Lho iki jenenge awakmu iki apa jenenge? Jogging. Jogging iku nek esuk, Dik. Lah terus. Lah nek malam ngene iki ayo ketu jogging. Terus saiki akeh olahraga bengi. Olahraga apa? Lho kan karo nang gedang-gedang mengake wong olahraga. Iku olahraga. Iya. Nang Lho, pasene lho. Lho iki ah. Papat Aku ndelok gedang goyak-goyak. Lah apa iki tak parani tibae wong olahraga.
Kon niku gak ero kon. Apa? Wis joketku gak enak. Hmm. Kok kon joget. Lho jare memang kate joget semut, sing endi sing semut mang ndi tak enteni. Iku mang semut kan gak ero. Sing Oleh mu latihan 3 tahun kok mari-mari. ngene iki Pak Pole aku ya isin diwasno kanca-kancaku so. Apa Lho kon gak ero nang kene kanca-kanca ki mblader so. kon duwe kanca nang kene? Lah ya apa rek? Kancamu pira kabeh? Awakeh. Nang kene kabeh. Nang kene kabeh aku joget gak enak ngono ku mengayo diisin-isin aku so. Lho, ning ndukur panggunge gak ana ukume gak enak. Iya. Kabeh mesti enak. Ambekan bukan tente so. Iki dorong. Meniki asli digawe terus. Temen lah. Iya digarap maneh mbek Mas Jono. Ojo so. Ya apa? Gak kuat atiku. Gak apa-apa. Apa? Iki salah satu awakmu cek tambah rada kuru. Iki wis kuru so. Kelemon. Kelemon ah. Kon duwe kanca akeh nang Jombang Delik. Iya. Artine kon akrab karo wong kene. Aku akrab so makane aku kemangisin aku senitan nang guri dhewe. Karo Pak Tekno apal. Pak Tekno yo apal. Pak Supadi Supadi yo apal wong kanca CS. kanca kabeh. Iya. Tapi kancamu ana sing liyane. Ana liyane. Oh. Lo nang pawon ngerompok dadi sitok arek-arek. Melok masak nang kono. Melok masak. Kancamu kentel. Ya Allah iya. Sik ambak ana sik. Aku ben nonton ambekan iki so. Kon duwe kanca nang kene bagian masak nang kono kabeh. Iya. Apamu iku? Lah koncoku SD. Biyen dadi ketua kelas arek. Biyen ketua kelas. Iya. Saiki nang masak. Masak iku mah. Bagian apa? Adang. Bagian adang. Iya. Berarti ngadangi sego. Iya. Berarti ki termasuk nang kene wonge. Iya. Wis kula pondok kene. Mburi kono. Mburi kabeh. Iya. Sapa? Tiah. Sapa? Tiah. Mulai ya baba. Wong ket mang jarene gak mulih ndontok aku metu engko tak enteni awakmu metu to. Tia sing ndodok ae manga. Tiah ya sing ndodok ae ku mang Iku kancamu. kancaku. Biyen kepala apa ketua kelas. Ketua kelas. Lu. Ana sing wendel maneh so. Ono sing kendel mah. Alah. Lagu-lagu kae dinyalakne menjoget gak karo-karuan nang nguri. Saking lekoe. Saking leko. Saking senenge ndelok lutruk. Iya. Iku ya kancamu. Kancaku. Bagian apa? Nang kono iku mah bagian tengok-tengok ambek merintah. Arek kacamata wayu arek iso. Oh, instruktur deh. Instruktur. Kanggo wong masak. Iya. Iki mang ya teko. Iya, teko. Durung mulih. Dorong. Sapa to? Linaya. Sapa? Linaya. Linaya. Oh arek bengak-bengok nang kono kok. Bengese kualik so. Wau abane iku. Oleh gawe benges kecerengen. Kena lampu peteng sing murup mek bengesane tok. Areke wendelane nyeri so masak tapi Iya. ayu so. Anjene asline ayu. Nom-nomane ayu. Lho, saiki yo ayu areke. Oh, saiki duwe bojo. Duwe bojo. Iya. Apa? Ya? Apa? Gak aku kuatir mek durung. Nek durung mau apano? Mau apano nek Lho, durung? sapa ngerti wong awak dhewe iki yo nang kene lho yo an. Be gelem ngono ah. Yo gak arah gelem sa. Sapa gelem? Sapa gelem? Liana emang. Gendeng ah. Gak gelem ah. Lah pek gelem. Kancamu Liana. Iya. Bagian instruktur masak. Kon sing kora-kora. Ora ana kancamu ya? Lah. Wendel bokonge semok iki mang piye? Kora-kora iku, Mang. Iya. Iku ya kancamu. Ya apa? Biyen nang kelas ben bagian apa, Dek? Biyen nang kelas bagian nyapu-nyapu. Saiki bagian Saiki kora-kora. bagian kora-kora. Ketoke ayu wong iki. Ayu ginu-ginu sa. Sapa to? Surti. Sapa? Surti. Idumu muncrat lho, so. Ya kan sing muncrat. Iduku ta idumu. Surti. Surti. Kakekmu ah. Ketoke wonge ketoke endel. Endel pol. Oleh kora-kora iku nggawa kresek to. Gaya apa? Iku mangan. Digawe ngadahi sisae wong mangan. Digaya apa? Lho ya apa kan iku? Mosok digawa mulih. Alah daging karek sakwit dilebono kresek. Sakwit dilebono kresek. Ana piring pecah, Ana preng pecah dilebono kresek. ana sabun Dilebono kresek. terus toto omah Tutu omah dibuat nang raimu. kok ngono kancamu ya iku tok Kon gak ro maneh kon. ana maneh kancamu Bagian nyambel kon gak ro ah. ana sing bagian nyambel Ono. iku ya kancamu Sambele enak sih iku mang.
Enak. Heh? Enak anjane. Enak sih. Heeh. Lah ya. Iki kancamu sapa? Kancaku so. Kentel ya. Kentel CS kentelek gak karo-karuan mbak aku. Biyen kanca sekolah saiki bagian nyambel. Bagian nyambel. Sapa? Karni. Sapa? Karni. Karni. Oh, bengok-bengok jare wis mulai jare. Bah mulai bandak ngono mang jare setia ngenteni aku sampai esuk. Pun mulai apa? Ngomong to, yang Karni ngomong. Betet iwak jarene. Betet iwak. Ngomong Karni. Apa? Nek nyambel kayak ana lombok. Lah iku mang pikir apa ngitmu? Apane wong ketoke rimason niku mang. Mergane saiki lombok larang so. Lombok larang. Lombok larang makane digawe remason. Kepengin pedes gampang. Gampang kayak remason. Tinggalan selingkuh lah pedes. Kon garo kok Apa? Aku kepethuk mantanku nang kene so. Kon duwe mantan. Lho ya apa kon niku? Sapa sing kalu karo kon? Lho aku ganteng ngene kok gak kono ya apa? Ganteng apane to? Wong ana pitik kate ngelekono dilepek maneh kok. Jare sapa kon? Lho, kandhane ana wedhus kate nglairno ketok kono lho langsung wurung. Lah apa? Gak sida nglairno. Apa sebabe? Gak kolu. Gak kono jare sapa aku ganteng kayak ngene are. Iku ya ana. Ana. Iku ya pacarmu. Isin aku iso kate nyebut to so. Apa o? Lho, gak apa-apa. Jenenge apa? Wong seneng iku Heeh. kencana kanton wingko nek wong gak seneng. Tapi nek wong seneng wingko kanton kencana. Wingko gak jajan ngono kuwi iso. Gak ngono, maksude Apa? nek wong seneng Iya. iku mbasi elek ketok ayu. Nek wong gak seneng mbasi apik kaya apa ketok lang eleke. Sing gare aku isine arek iku wendel lho so. Ya jane wong wedok kok. Mm-mm. Wong wedok iku lambene loro. Ngono ah. Mangane endel. Nek kon kepingin, Lambene situ. Cek endel. ya iya. Iya ya. Iku ya pacarmu. Pacarku so. Biyen. Tapi biyen. Nang kene. Majare nang kene mbok nanti ku nang operator paling. Tadi apa, Dek? Heh? Bagian apa? Junjung salon. Nyunjung salon. Iya. Arep wedok kok nyunjung salon sih to? Ya bagian nang kene lho so wong. Olehmu takon iki lho. Mosok arep wedok nyunjung salon. Tapi kancamu apik. Apik. Kancamu kentel. Lho, kentel pol. Arek ndok kene. Iya. Ya sing idan ndok kene. Sridan. Sapa? Tasri. Sapa? Tasri. Tasri. Iya. Wedok jenenge Tasri. Oh, wedok wedel ae gak karo-karuan ae. Saking anune ya, Saking ayune. iya. Tapi Tasri omong ngono nek ndelok ludruk kongkon gawe parfum. Apa? Liwas liwur ambune ambu. Kayak iki sapa, Mas? Rasa. Ya. Kon lapon, nangis iku lapo? Kon lara untu ta? Kon gak duwe sangu. Enggak. Lah kon kok nangis? Raine elek. Ya trimoan wancane kok elek. Masih ngono ngono rasa. Was aku. Elek tak sok. Kon apa sih? Kon apa maneh? Cuk. Maaf ya, maaf. Iya gak apa-apa Wanto. Gak sedeng. Sadarku. Keliru goblok. Dengkul iku ah. Goblok. Rofi. Ya apa? Menyanyi ya menyanyi, tapi didelok iki papan gone. Apa? Loh, wong kene iku seneng bernuansa padang pasir. Padang pasir. Iya. Nek pasire wis dicekel, Disawurno rene tletong iki. Lah wis dadi tletong. Ya apa rek? Maksudnya padang pasir iku nuansa Timur Tengah. Oh. Daerah Mesir, daerah Arab, lho kuno. Hacang iku. Kon anjene gak iso wong loro iki anjene. Kon iso ah? Isa aku. wong iso ngomong iso mbuktekno lho. Iya, Kediri kotane lho. sing dadi nyatane. Nyanyi apa? Mangkane kono iku belajar nang aku. Winginane aku ditanggap untuk daerah Balong Gosong kono. Ambek Balong gosong iku endi? Balong kene lho Gresik kene lho, Balong Gosong. Balong pagak, Dek. Lore ndawari balong panggang. Lah iya, mari tak panggang sampai gosong. Kono iku ya apa rek? Rek. Gak beres ya. Aja jawe-jawe lho. Aku iki nangisan no. Aja tunggu. Nyanyi padang pasir sing sekirane saiki wis viral. Ya.
sing enak dirungokno. Heeh. Karane wong kene ngerti paham. Wong kene iso terbawa dengan emosi tato nyanyianku. Iya. Nek basane Arab jawakno wong kene cek ngerti. Mergo wong kene wong Jawa. Iya. Nek kon basa Kapan nyanyi kowe nyocot ae kon. Kon niku anjene meneng otak belani kon. Belan ono. Kon niku aja kaya ngono so. Kancamu kate nyanyi Padang Maksar. Padang pasir kok. Yo, Padang pasir. Padang pasir. Aja dirusoni. Aja dirusoni kan anono yo ngono. Iku. Makane so nek kancamu kate nyanyi rungokno. iya ya Sar. Aja kaken Padang Maksar. Iya, aja kakek ngono. Rabi ku kate. Maaf ya Robi. Enggak apa-apa Wanto. Teneneneneng. Suwe-suwe kaya SpongeBob arek iki. Aku iki kapan nyanyi Iya kok? iya. Yo nyanyi. Teng neng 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 terorerorerorono neng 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 terorerorerore teng neng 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 ya Aku. Kon sing kaget iku. Padang pasir iku ono musike lho. Oh iya ta? Iya. Oh iya ya. Ono musike. Selain melodi ada instrumen lainnya. Ono rebana. Kaya gambus misteri iku lho. Kamus misri goblok. Apa? Kamus misri. Gambus misteri. Kampus misri. Iya, iku Rumah ono jamu musike. toko lah misteri. Kaya padang pasiran iku ono. Yo, kon sing nyekel rebana, kon sing nyekel didor. Aku rebana. Yo. Iki jidor. Kon ngeral. Ngaku ngerah. Ayo ngeral lo. Ya Habibi Habibi tabuamu kapan blok goblok? Ditabuh ta? Aku mari ngeral tabuono. Lah ono ngi. Lah kon kaya tawon kate ngentup irung e. Arek loro padha gobloke. Ampun. Ayo. Ya Habibi prak dudu prak Tabane ya apa? dumprak tak dudu prak Ya. prak ngono lho ayo ya Habibi Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli Tek. Dum. as-sholatu khairum minan naum buyar sapa Nyanyo. kon niku ya apa rek mbok tabuhi subuhan niku Tek. duduk tek duduk tek ngono ya Ayo. tek duduk tek yo kaya ngono Iya. ya tak tegak lho Maaf ya Robi. sing kemen yo niku Maaf ya Robi. Cup. ya Habibi jreng Tek. Amin Rais. Gus Dur. Tek. partai kon niku ya apa rek aku menyanyi aja diimbangi dengan partai-partai Gak oleh ya? ojo ya Habibi jreng Jreng. Tek dung tek. gak tayo karo kita buane sing temen lek wis mari ngeral Iya. terus aku tabono titik mari ngono mandeko sirep yo sirep yo Ya. ya Habibi jreng Sirap. Rek aku gak ngludur-ngludur kan rek tak kuliah. Ojo emosian ta. Aku tak menyanyi kok. Nyanyo sing enak. Ya ada penyanyi. Kowe pengen pentong ngongongol sing dobel endok ngengengenge. Kowe pengen pentong ngongongol sing akeh emine ngengengenge. Kowe pengen pentong ngongongol
Sing dawa sundu ngenge pendol asik. Iku mah kalau aku padang pasir basi aku ya iso nek ngono ae. Ambek ditabui. Gondol pacul ngongol. Gondol pacul ngongol. Gondol pacul ngongol. Ndasmu wongkul. Ya apa nyanyi sing temen rek. Angel, nah gak ada sing iso. Kan gak iso. Kan iso. Glon. Ya apa? Glon. Ya. Glon. Yo. Balonku ada 5 Balonku ada 5 Oh ngono. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu hijau kuning dan biru meletus balon hijau meletus Aku ku kagetan. Pelanggaran kon. Kon aja ngawur. Kon nyanyi kon nggawa mercon kon. Ngene Apa iki. ngomong kok muni? Lah yo. Bledos dhewe. Betos dhewe apane jelase kon sing garai. Tak kanakno jeragane kon ngomong mercon. Iku nggon aku goblok. Loh, sapa iku to? Sah. Apa? Apa? Oh. Ana brengkesane. Sayang. Aku tak percaya. Kaitane ya apa kon? Kok gak gelem nampani aku? Kon gak ngomong are. Mbok. Los. Apa sayang? Kene lho, Mas. Apa? Aku iku goleki sampean iku ya aku iku kepengin njaluk pertanggungjawaban sampean nang aku. Loh, tadi sih udah tak WA, tapi tidak melebu ya, Re. Lah terus WA-mu mlebu nang ndi to, Mas? Mlebu nang WA-mu. Lho. Gorong kok Kak. belum mlebu kok. WA-ne sapa sing mbok lebono WA-ne kuno? WA iki. WA-mu mbok lebono WA-mu kuno. Tak lebokno kene. Lho, engko lek dadi TikTok kulian. Kene lho, Mas. Aku iku cinta mati nang sampean, abot nang sampean. Wah, ane matine timbang cinta kon yo. Iya. Cara istilahnya iku lek aku gak rabi oleh sampean luwih becik timbangane wong bunuh diri tak pilih transmigrasi. Loh, oh, aja. Nek sampean transmigrasi, aku ngeleki nandi. Lah iki. Oh iya iki. Kon timbangane tramigasi, enak rabi-robi. Iya, aku ganteng. Aja, kon kok Sreni Sartini kon. Ngene sapa iku? Ngawur kon. Kon iku ya ngono pacaran ambek kadal meringis ngene. Goblok kon iku milih lanang iku. Iku nggon aku. Mesti arek-arek iki. Ikut-ikutan deh. Senane Om Jono. Iku lho ya apa kon iku lho? Yang. Lho. Kon pacar nambah iki kon nek blenger ngomong. Loh. Kok sawangane arek iku gak mbok reken. Terus sepurane so. Sepurane so, gak ono kata blenger so. Kon tak omongi kon milih pacar iku delok-deloken. Gelok ya apa? Oh, wong arek bathuk ya ombo kok mbok senengi. Lah yo. Arek bathuk ya ombo kon tak kandhani. Apa? Cerewet arek ngono iku. Mosok cerai. Ya Mas, aku cerewet ta, Mas. Gak i? Hah? Gak. Waduh, gak tutuk iki. Toh, nyota toh. Toh. Tapi nek muring-muring ku cucuke dawa so. Iya nyen pacarmu naga ya. Kene tak kandhani lah kon. Apa sih? Arek iki wedok temen ah. Iki ya. Lah kok pucuke dodo nang nggone tengah lombok tengah iku. Ayo. Iku ngene apa? Iku ta? Heeh. Iki gone puncak so. Iku Rob. Puncak ya apa sih? Iku wano lho. Sik tok. Duh. Wedok Mas, wis gak usah ngereken kanca-kancamu iki tambah gak pokro, ngerti gak? Aku butuh iki sampean iki ya apa carane cek nang rabi aku. Aku iki cinta karo sampean, Mas. Tapi aku wedi wong tuamu cerewete gak ukur, jahate gak ukur. Apa maneh wong tuamu iku wong Madura. Walah, kaya api-api bapakmu. Bapakmu wis elek lorek, wiring kaya kadal Mesir. Lho berarti sampean iku padha karo ngenyek aku ya, Mas? Ya gak ngono lho, Dek, sampean sing ngenyek aku dhisik. Makku jare Madura lho, so. Jene ngono lho. Ancene makmu Madura kok. Lah bapakmu kaya kadal Mesir. Makmu Madura ancene Madura. Wong kelek ambu petis ngono lho. Iya. Iya ngono lho. Makanya kaya terasi iki.
Gak ngono kuwi sing wedok iku anake kadal, sing iki anake Madura. Sing enak kon gawe ya grup ae kon. Grup apa? Grup Dalmut Apa iku? kadal Madura. Apa Piye solusine iki piye? Ya apa ampreh wong tuamu iki sadar, wong tuane awake dhewe iki sadar. Dan gelem istilah nyrabekno awake dhewe, mos awake dhewe kate gendaan ae. Ya awakmu tak metengi dhisik ae. Heh? Lho to aku jak aku melok to. Aku melok titik. Melok kakekmu. Titik ae to. Gak oleh ngono iku rek. Piye? Kon karo ceritane kon so. Hah? Kon karo ceritane. Cerita apa? Terus karemu ambek iki ya apa? Aku pengen rabi kowe iki. Pengin rapi Cak So. Rob, ngerti sih? Kepingin rabi. Robi iki kan wong Madura. Rabi sih. Wanto. Oh, mbokne rabi. Lah kok awakku Robi. Ibu kare Jombang. Terus Iya lah, apa Madura iki bune iki. iki Madura. Kon nek kepengin nuturno Madura gampang. Piye? Ambun. Siapa apa nih? Ambu sate iku mesti wong Madura. Nek ambu soto mesti wong Lamongan. Kalek Oh. ngono, kalek segmented. Anjene iya. Suku gak nggawa ambu, wangi kabeh. Tapi nggawa masakan daerah. Ya lek masak iku sate. Kon ro winginane. Apa? Ana wong ambune gak karu-karuan. Lah, Wong Apa? Ponorogo, lah lha apa? kampiran reok. Ngawur. Gak gelek-gelek so. Terus karemu ya apa? Nek sampean iku duwe solusi Yo. yang terbaik itu apa? Sing- Makmu cerewet. Iya. Terus bapakmu Bapakku iku mentalan. mentalan. Juahan. Kon kepengin rabi. Kepengin. Gampang. Gampangnya piye? Aku Dipateni. Dipateni ya so. Bro. Duh, Ojo kriminal. kriminal. Iya. Kadirestui lho aku so. Sing penting niatmu apik. Iya. Kon nambahi apik, aja kuwatir. Apa? Aku duwe solasi karo Robi. Solusi. Eh? Solusi. Dalan tengah iku lho. Lah ya solusi. Lah yo dalan keluar. Apa iku? Wis pokoke kon tatur kok mulya. Aku mulai sih. Heeh. Ayo mulai. Apa jari aku kok Temenan so. Yo. Aku rabi lho. Masalah wong tua gampang aku urusane iku. Bang, Ya Mana, wis, So? ayo. Oke. Ya. tunyo kan kok. So, Eh, arek loro iki kapan-kapan harus disatukan karena cinta sudah tidak dipersiapkan. Ah, ya apa? Tidak dipisahkan. begini. Sweepy. Iya, Squidward. Kok niku ya apa? Sing Lah temen. yo, ngene sing penting ayo ditolong. Ditolong. Diakal, carane yo apa arek loro sok gandeng renteng. Piye carane wong loro padha merestuine? Mm-mm. Ayo budal. So. Ayo. Ayo. Anjane durung teko, biasa nang pasar nyopet. Nyopet penggawean begal.
gedheke kaya celecong. Kacau. Mele gedhek ana kapure kelilipen. Ya apa Bapak Patini ae iki? Rekati. Tak maca wong aku iki ayune wong sak desa. Gak ono wong sak desa ayu kecaba aku. Bapak sebelah iki kebimbang. Sing kebimbang awakmu ki sapa? Wong aku ya bekase penyanyi. Penyanyi apa ya bekase penyono? Aku ya bekase sinden. Sinden apa ya bekase ganden? Gending apa ae aku ya hafal. Gendeng apa? Serampat ora serampat wong Jombang delik. Sinom ya hafal. Sinome. Puspawarna ya hafal. Wah, aja kacak puswarana awakmu puswa tajem ya iso. Jula-juli ya hafal. Gak iso nretek kok. Gending sing terkenal Cukur Bawuk ku ya hafal. Apa? Cukur Bawuk. Gendeng cukur bau. Kacau. Tuman gendeng kok cukur jenggot. Tak budal mari ngene pesawatku teko Juanda iki jam 7. Alah, pesawat apa nek gak pendoso. Aku kape ndelok Piala Dunia. Hei. Ya mek tangga sebelah melarat korat-korat kaum duafa. Gak apa-apa, sing penting urip. Urip nyumpek-nyumpeki donya ae gawe opo? Lah, kaya awakmu donyamu kok akeh. Lho aja aku wong sugih. Soge apa? Soge utang ta? Celon. Ambune amise ngono sepuan. Kakek cocot. Oh, kakek cocot. Tiba kaya reok. Panik ora mlaku gedhe. Gedhe gak melok gawe. Dicek karo isin. Masih gak melok gawe awakmu ketok pring. Uang mek karo isin. Petung turunan ya kaya kon iku. Lapo? Gak melok ngeduk sumur ya melok timba banyune, ngombe banyune. Kare duduk sumur awakmu sing duduk, tapi ketimbane sapa? Buktine cerongoan, ketok. Kon niku cerongoan, aku nandur pelem. Lah apa mbok colong woi? Lah apa ku nyolong? Ayo bener tak jike ya. Lah wong wite lho gonmu lek woe nang kebonku. Lah termasuk lekku. Ya ancen kon cerongoan. Lah apa? Gak jelas. Gak enak blas. Jadi paribasane gak enak-enak dikek paribasane. Ngarepe sempal. Ngarepe trecok. Kon kakek cocok. Aduh, Mbak. Ketinggian jedake tangga kok sampe bledek. Iya. Kau ini jedek ta. Blabak. Ngrusak omahku kon. Tuh. Gedhek dibolongi ceru aku aduh. Waduh. Iki andus tak dawuhi iki. Alah kuwasane opo iku? Ketok manuke. Kacau. Aku wedok kok ngomong ketok manuke. Aku wedok kok ketok manuke.
wedok. Kok ngomong ketok manuke? Iya. Alah, manuke gak iso manggung. Bisa ngene nek manggung pisan pindho. Empu jeru. Kancane manukku pendidikan emange manukmu angger wong gelem, angger wong kok entup. Ancen entupku mandi ya. Mandi apa? Wong wekmu peple kencing manis ae kok. Lho peple nek gak petuk, nek petuk ya kenceng. Ngerti aku maksudmu, gedhe kok golongi. Aku adus kok inceng, aku brai kok inceng, he? Alah. Rondo-rondo bubuan. Olah apa kok rondo bubuken? Alah, neneng-neneng arek larang disaweret. Oh iya terus, nek gak jadi 10 lah. 20 lah tak dijoli kakekmu ngono ta. Aku lho gelem nerima wong lanang kene ku ya ombyokan. Alah kacang ombyokan. Lah Aku tetap mempertahankan kesucian. sucian opo? Wokonge sakro layah. Masih ngono kok kesini bokongku sih. Alah, mari bekak kasih sak tretong. Kono ojo kakek ngomong kon, ojo kakek ngomong. Tak idoni kon. Gini aja santri teko tambah beras. Gilian nih kan, kita anak kaya. Aku mulai tuku sepeda motor. Omahku kono. Malah pindah nang omahku. Kok kepengin omahku sepeda motor. sepeda motor apa? Aki Suzuki Udawati Yamaha. Gak pantes kon tuku sepeda motor tuku pendosa kono ya bongko kon. Iya gawe nglebone awakmu. Kenapa? Tete. Karo dalane. Enggak gitu. Lah iki goto. Sapa cek kok to? Awakmu. Oh, Mami Okta. Lah. Mami nung sampel lah. KTP ku buktine Mami Okta waya coblosan. Walah, payah coblosan ora diceluk Mami Okta. Darmanto. Oh, Darmanto iku bojoku. oh lanang kok duwe bojo. Ya iyalah. Gendeng. Duwe anak wedok, gak iso ditoto, gak iso diatur. Apa kon? Kok rasane anakku? Anjene cerai begenggek. Masih bekeke ya bapak lho. Ya mene durung teko ya gak didoleki. Mek jarene wong tuwa iku ya didoleki jeneng anak wedok. Ya mek anakku lanang. Alah. Masih gak boleh gak apa-apa. Orkes tawuran. Anakku kuliah gak mungkin tawuran. Kuliah apa mbok gresik kena mi kuliah. Jeje anakmu bolak-balik ganti wong lanang, meneh wis ganti. Lho kok anakku kepayon lho. Gak kepayon, anjen anakmu ondolan. Ayu. Cocok bapakne. Ayu. Ayu piro? Alah, 800. Kacau. Alah, enek tonggo atine loro. Meneh cek nang kena darah tinggi nang bongko kok. Aduh. Ya bongko dhisik. Ayu. Alah. Hei. Desno. Enak puting beliung. Omamu kena puting beliung. Ayo. Iya. Kon nek wani aja rusak omah kon Ji. Apa? Kejaba kon? Ya kejaba sak arepmu. Kejaba. Gelo ta? Ngewangi kon padha karo ngewangi wong gendeng. Apa jae ngewangi awakmu perkara gendeng? Ya kon sing gendeng. Lah kok aja gendeng. Gelani. Melok tuku TV, melok tuku TV. Tuku sepeda motor, melok sepeda motor. Bongko kan ora melok. Lah apa ya bongko dhisik kon?
Wong wedok kelakuane kaya apa iki? Oh, jaran. Raimu apa iki? Asu. Apa? Nomor 11 kuwi asu. Asu ku penak gegere maling. Ya kelakuanmu cocok pelek asu. Ora iso iki lho. 12 itu jaran. Tapi gak ada udel. Kuat. Kuat apa kentat-kentut ngono. Silikon. Ayo, lapo kaya kon sing kentutan. Awakmu sing kentutan. Wong aku ngentut kari tok. Ya, kari apa tes sama ambune sak lapangan butut irung kabeh. Tak wedakan aku cek ayu, be ana wong liwat. Apa liwat? Paling awakmu liwat kok kate diganjel ta. Walah, mari nganggo kangkung. Mari dicek kangkung pedhaan. Ya iyalah, be payu kan. Iya. Sing gegelak kon iki sapa? Gak kurang aku mlebu desa kene wis dinyang. Dinyang piro? 20.000. Lah wong piro? Wong 20. Mari mejet kon. Kenapa wong aku mau petadin? Liyane. Ngene iki anakku nek teko tak iming-iming kon duwe. Duwe apa? Anakku teko Arab. Saidem kok. Bapak. Apa, Nduk? Bapak. Halo. Anakku pulang, Pak. Aduh, anakku pulang. Aku pulang, Pak. Iya. Aku pulang. Pulang. Bapak sanake kethek-kethekan. Pak, awake dhewe dilokno kethek-kethekan lho, Pak. Bapak yo dilokno kethek anggere duwe akeh. Pak. Akeh apa? Antarane nyambut gawe nang luar negeri bayaran piro? Bapak, wis aja direken tonggo. Ora, Pak. Kok jenenge anak ya, Pak? Lah iya, Nak ya. Jenenge anak kan ya wajar ya, Pak, ya kangen nang bapak. Iya, kangen dah aku. Kangen bapak nih. Aku kangen awakmu ndok Arab Saudi. 30 tahun deh. Terusan. Mikir kok, Mikir kok, Iki lah anakmu. Ora masalah. Iki anakmu wis gedhe, kon yo wis gerang. Lah apa anakmu mbok pangku iku, Lho, lah wong tuwa kangen anak dipangku enggak salah. Gak ilok. Apa? Kocok kaya nyabot debok. Apa iku mau? Mantap. Ngene lho, Pak yo. Iya, sayang. Bapak. Ngene lho. Aku iki mang lho Pak yo. Iya sayang. Bandara iku mang angel Pak. Golek apa iki? Golek taksi. Lah nek golek taksi nah mang yo ngebel bapak tak jumut karo numpak sepeda. Oh. Ayo kon. Badoken kon. Badoken. Wong anake kok dipentil asu. Iki Iku kan anakmu lah apa mbok pentil? Sapa sing pentil? Ya wajar ya, wong anak kan karo bapakne ya wajar to. Ya wajar to. Nyambut gawe. Nyambut gawe apa? Kon cocok tumbuh entuk tutup. Tukang becak entuk penumpang maling oleh barang bapak sak anake gak pokro. Ya gak apa-apa ya Pak, wong anake. Wong anake kok ya. Wong anake. Alah, artine luwara kira bongko. Anake ya Pak ya. Anake. Ya anake kok Pak. Anake. Ngakune kerja nang luar. Luar apa dibujuki anakmu? Anakmu iku gendakan ambek supir. Oh gak apa-apa ya Pak ya pokoknya. Ya gak apa-apa pokoknya duwe. Ati pasti dadi banci. Mutune 20.000 pan. Gak kena omong kok. Pokoknya ku tak dudukno mek anakmu ku kelakuane salah. Ancene fotokopine bapakne. Lho ngancene anake yo Pak ya. Ngancene anake yo nurun. Anake nurun. Lah lek dudu anake kan yo gak iso nurun ya Pak ya. Anake yo nurun. Saya gila nih. Mesti kebiasaan iki. Kok dek sing ngentutan ngomong kok sing ngentutan. Kowe aja ngentut. Gilane ngajar. Sing lecek. Tolong digawakno apa anakmu? Aku digawakno. Tekan ndi iku, Mang?
Ketara gawano kembang telon ae. Gaya apa kembang telon nih? Jaranan ya. Bapak, Apa? aku kan winginane kan ngalih kerjaan. Iya. Nanggone Arab Saudi. Arab Saudi. Arab Saudi. Arab Saudi, cucu Arab Saudi, cucu Arab Saudi. Aduh. Nang Arab Saudi, Pak ya. Iya. Terus aku iki iku, Pak. Tak gawakno air Zam-Zam. Waduh, aku tinggal ada air jam. Kesenengan digawano air Zam-Zam, gak mungkin. Iki ono. Gak mungkin. Iki ono banyu tulake penyakit. Apane? Mulai tonggo cecet nek minjak. Iku banyu karene cewek. Gak apa-apa. Kok dilokno karene cewek to, Pak? Sama niki aku bener-bener lho, Pak. Alah, Pengen tunggu. jadi anak yang berbakti sama orang tua. Lah iya to, Nak. Adanya air Zam-Zam aku bawa pulang. Yang penting orang tua aku bisa sembuh. Lah. Jauh dari setan ya, Pak. Jauh dari setan, jauh dari tonggo. Ayo nyingkle. Zam-Zam opo? Iki lho, Pak. Pak, lek kate ngombe iku, Pak, berdoa dhisik. Berdoa. Ya. Iya. Cek sampean iku ado teko musibah. Berdoa. Bocon Yasin sampai ayat kursi nang bongko. Apa sih, Pak? Terbokne Pak iki kok nyong. Tak kei iki. Eh, Aku tak mlebu, tak ya. gekno kopi ya, Pak. Ya kopi nak Kopi susu. Ya susu. Sapiro, Pak? Kok kopi susu bendera? Heeh. Dadi benderae karek susu redok jangil. Ngono ya, Pak ya. Temen ya, Pak ya. Iya. Anak wedok yang ngene iki lho. Anak wedok pinter lho, Bapak. Ngombe air jam. Jam-jam opo? Wong itu jatah teko mburi kok jam-jam. Bismillahirrahmanirrahim. Minum air jam. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngombe disusok-susok tok pule wae. Kena motone. Awas keboyo iki. Apa kon? Apa? Tak telonyok kursi kon ayo. Ate pas sembuh. Bae. Anak wedok yang ngene iki lho. Mangan saiki ngene kok tuwek. Cece karo Jam lanang. apa? Jam-jam ku banyune rada legi-legi ya apa? Sing nyoba tak icipane. Iya. Iya terus. Ini nak wis tak ketoke. Enggak. Jam-jam gak jelas. Dilani. Weh, gak seneng aku nyengkri yo. Lho kok ya nyengkrek? Nyengkri yo. Aku nang kene ndisiki mendasi ndisiki lha kok tiru-tiru. Awakmu sing niru aku. Lah apa? Lapo aku nggih masuk kira awakmu kok bolongan rene. Kon sombong perkara anak, mbok kira aku gak duwe anak. Wah. Nek perkara mateni kono aja aku anakku iso. Alah kon manake metu ndi? Sesar aku biyen. Sesar apa? Sesar kon tak wadul anakku kon. Alah. Le. Ndang rene le. Papa! Bu. Papa! Papa, kok nyelek sapa? Nang sapa? Papa. Kowe kok nyeluk papa, Wes kok nyeluk papa. Cek nang kebun. Ayo, Mas. Tenang ngosek aku urusan tenang ngosek kebun. Gegero tak tunggoki. Pawali yo. Papa iku kepanesen tak. Wong mama iki brai macak menor-menor mbok celuk papa. Oh iya lupa. Kan aku suwe di sana.
Aja kok tak kuliah nang luar negeri nak. Seje ambek tonggo sebelah. Nah, aku kan di Amerika. Amerika. Aku dianu tonggo sebelah. Gani? Aku diajar tonggo sebelah nak. Kau sebagai anak lanang semata wayang kon mek gak wani. Ojo dadi lanang kon. Sumbarono. Dadi lanang kok goblok ngene makku iki. Ajarin. Piye? Cita cita ngono. Cerita sih. Apa? Kalian salam. Ci. Apa? Ojo kakek pringisan kon. Ojo kangen pringisan kon. Enake iki Mas Saiki. Dagelan tuwek akeh sing mate. Yo gak apa-apa aku ijil dilungkas. Aku dilungkas. Kon nek wani ojo ambek emakku. Sopo makmu? Ki Darmanto. Oh, gajahe sampeyan. Kagel. Mami Okta. Ya Mami Okta seli merintih di malam hari. Apa? Terus piye, Mak? Wis jarno. Iki ana paribasan Apa? ketanireng gak kejuruan wong gendeng gak keweruan. Apa iku? Kon teko luar negeri kok apa, Nak? Tak bawakno iki, Mak. Endi, Nak? Bungkusan. Bungkusan apa? Iki. Lho. Geding teko Amsterdam. Wis ya. Enak iki le. Aku tak adus dhisik. Adus nak. Keringetku basah. Heeh. Wis istirahat sik ya. Heeh. Gedang teko luar negara. Legi iki. Ayo. Enak banget, Mas. Sikile petor. Cang. Anjene gedang teko luar negeri ki enak. Legi seji ambek gedang-gedang kene. Enak. Gedang susu. Tak tekek kene biar ana bedes jantuk. Legi tibake. Lantes tau mang gedang. Kenapa gedang luar negeri kok? Walah. Gedang teko ngene. Iki coba ndelik. Kangen apa? Nyolong gedangku kon. Nyolong gedangku kon. Ayo. Entuk maneh kon. Entuk maneh kon. Entuk maneh. Entuk maneh. Ya. Ah, Ya. kon apa kon ditepno rai? Sopo? Iki mau bruk. Wah, krungumu. Aku ngene kok. Ayo jikin. Ayo jikin. Ayo jikin. Gak batok-batok gedang kon mek nyolong ke metong. Sopo kok? Bengok kok. Gak apa-apa wingi ana wong nyolong gedang iki tangga matek sambar bledek. Temenan iki. Dipangan iki dipangan. Pangan pisan iki. Pangan pisan iki. Gedang itu pangan pisan kon. Ini. Ayo, apa? Tangan ini. Apa? Biyen ngene. Biyen apa? Rukun karo aku ya. Ya rukun. Mlebu irung kon. Dijar-jarno kon tambah ngelamak. Apa ngene kok? Kira aku wong wedok gak bener. Ayo. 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 Ayo kamu. Saya anak. Itu kon gandeng anak itu mbok sebelah ya. Lambiku suwe kok to. Dok. Ojo wae. Aja anakmu meteng. Meteng angguran. Babah.
Ledok. Wes kene. Hei, kok aja gandeng renteng karo begedel iku. Lho apa Mas gandeng renteng? Terima kon. Nek apa kon? Lu kecak gegeran ya. Sakarmu ayo. Ayo, ayo. Lah, iki sawangane. Lho, kawan ya wong itu. Mentang-mentang lanang aku itu, kok kira aku wedi. Siap. Siap, siap. Ya. Bekakase apa? Bekakase apa-apa? Rakuk. Samiro. Pak RT. Aku dipelenyek. Cangkemmu. Pak RT ku sapa iki? Aku gak cocok nek anakku pacaran ambek begengge iku. Begengge tak sapu. Peno iku aja gampang kepancing masalah ngono. Masalah strata iku aja dadekno masalah. Mas kok peno dhewe yang ngono. Apa? Anak peno wong loro iki padha senenge. Kok peno mbek iki kok malah gak rukun. Gak iso. Apa? Wong rabi ku bebet bobot-bobot kudu dipikir. Alah, diterai wong gendeng. Sing penting bobot awakmu, awakku cilik kok. Justru teko anak peno iki nek sampe kelakon iso rabi, iso gandeng wong loro. Mbok menawa peno mbek iki kok iso rukun ngono lho. Mbok aku rabi nopo? Gak iso. Kok iso wong gegeran niku oleh tapi ana wayahe rukun. Tak olehno artis, wong aku sugih. Artis apa? Marsha kon. Salah. Wis ngene ya sih. Ngene. Iki anak peno padha senenge, Ya. tir padha irenge. Enak. Enak belas iki. Ngene. Wis, awakmu ya. Saiki ayo rukun karo aku. Ngono ta? Ya. Anakmu karo anakku iki kadung seneng. Saumpama gak dituruti, nek bunuh diri serugi sama. Iya aku pengen anak sitok. Cok iki Pak RT. Lah iya lah mulo lantaran teko anak peno karo anake Wak Taji, mbok menawa iki lho engko keluargane sampean ambek iki iso dadi siji. Besan berarti besan. Ya iya. Iki besan, nek besan aja rukun. Lah ya apa saiki sampean setuju anake wong loro Lho aku setuju gak apa-apa, Cak. Setuju lah, nek setuju. Saiki ayo nang Jombang Delik. Lah apa, Cak? Kenapa? Inceng ludruk. Pendelik. Seni. Lakone apik saiki. Lakon apa? Lakone Apa? Raden Sahid. Raden Sahid. Oh, lakone Sunan Kalijogo. Ayo dijadi.